Lanjut nih. Kurang kurang loro. Loro sih. Beneh. Itu aja habis ya. Al-Baqarah apa pura? Wakil kuwi. Apa ya? Bisa Aku serasa tadi kok ulung tok ya. Al-Baqarah. Al-Qur'an ya. Yo ora usah Al-Qur'an. Kuwi Alfil apa ora? Alam taro kaifa fa'ala. Oh ya, bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadbir. Wa arsala alaihim tayran ababi tarmihim hijaratin min sijjin faja'alahum ka'asmin ma'kul. Fajalahum ka'aswim ma'kul. Faja'alahum ka'af. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaratin min sijjin Faja'alahum ka'aswim ma'kul. Apa sih Pak? Alah, aku malah lali niki. Ka'asmin. Fajalahu ya kalau betul. Sa- Yes, bet. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaratin min sijjin faja'alahum ka'aswim ma'kul. Makmun. Ya wes tak gebis wae sedongas. Sing bar alfil terusan ngopo kuwi niku? Kuwi Al-Falah hukum. al-falaq wes. Kata kasur iso ora? Alhaakumu takasur. Gak iso. Gak iso kok. Sama-sama tok. Ya, setengah ini. Al-Falah hukum. Al-falah piye? Al-falah piye? Ya zong wis 9 padahal ora siji lho. Golekno. Golekno ki lho. Golekno. Sing bar alfil pokoke. Bar alfil yo al-asr Ida ja'an Mas yo. Ida ja'an asore wis. Alfil alam taro wis. Apa yo alam taro? Yo wis Al-Fatihah. Kuwi surah kuwi iki Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Duh, Al-Fatihah iku kuwi. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya wis, alhamdulillah iki sosok tekono. Ya Allah. Ya sosok kan wis janji iki mergo wis 10 surat pendek ning Al-Qur'an mau. Kalau memang kan maca entuk pahala maca iki mas beres ya. Ngamar sih, aku tak beres iki sih. Yo sosok aku kok malah aku mahal. Loh, jangan gue. Raine bedis lho. Iki kabeh beres sih. Musik mulai tabatanane aku ngobrol lagi biasa. Ngobrol kono jalan-jalan. Jalan-jalan endi? Enggak dulu. Mriki paten tak protosno iki. Ibilen Kalau nanam beres sih. apa nih? At-takasur. Alhaakumut takasur hatta zulatumul maqabir. Tapi alhamdulillah katsiran subhanallah. Ini wajahnya lillahi fatara samawati hanifah muslimun musyrikin sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika Mansaku teh bagus belanan kilo. Nenek we ambu Wah, duh ki kamu jurusanku nenek jongo ambu se wah berapa? ora Biak cek. ora ambu se ambune ndak madhep ora ambu madhep ora kowe sik tak bedhei sik kowe pamit takon HP nangis ora soalnya takon HP tega juga takon HP Nangis. Moy nangis piye
Ini dek kono emoh elek nangis e. Aduh, adek emoh edek nangis ngono. Piye sik? Nangis piye? Nangis ibu cuma nangis ibu gitu lho. Iki ora ki lho. Sik. Kangen mak ora? Rene waktu rene ambek kamera emoh ngene. Kangen. Ate kangen ki lho. Rasa Pak, iki kangen kok mak kangen kapan nih? Muring-muring e. Kangennya apa kok mak iki? Padahal kan kudu diseneni mak terus. Muring-muringnya terus apa nih? Ojo mlangkrai tak ketak engko terus apa nih? Terus apa? Terus. Tapi kan mak terus diseneni mak terus, dia iso kangen mbek mak piye? Ya nek jalan-jalan. Ya duit, tapi kan dikei. Berarti nek diseneni tandane gak duwe duit tinggal obat. Lah saiki kok ditinggal main rasane piye? Penak ora? Penak lah dinane nek ditinggal main nangis tak takoki. Lah pertama awal-awale kok. Awal-awale iki piye? Awal-awale iki piye? Rasane piye? Lah saiki penake nek main apa gene main? Tenan? Mae berarti bae mergawe terus? Lo sore penake gene mae, Setahun ae. Tapi nek pamane nek apa gene mae penake lagi sekali. Penting jere kan gak apa gak jiru gak apa badhe. Nek mae penake Nek mae penake apa? beban beban kali gak kayak ngene. Aku ini iki, sik aturan ae. Aku saiki bapak dhewe ora. Man jangan kok piye jangan aturane aturane. Jangan kok piye. Jangan kok piye. Saiki ke bapak dhewe ora? Kowe gelem bapak dhewe ora? Tenan. Tapi sing nek klambi apa seragam gak. Adek mah kenapa seragam-seragam? Mongko gak resik. Di saudara sih, berarti kayak mau bayar rabu, ingeti rabu kucek. Orang anu kalau tak tolak kurene. Syuting dulu ya Mak. Ini, apalan nih sak surat nih. Ya Allah. Ki apa iki? Ki apa iki? Ki apa iki? Duh, ki apa iki? Duh, apa? Papai. Kenapa nangis tuh? Aku kata bidu ya. Pak, Rena Pak, telah itu nangis Pak. Pak, Rena. Tuh, Rena nangis apa tak kok itu di tengah Mas Adi ora. Ada Rono. Rena juga gini. Ada Rono. Rena Pak, iki lho anak minta dulu nangis. Ada Rono. Terus Pak. Terus Pak. Nangis ki lho, sering seneng tak balik ono jo iki. Tak balik iki. Lho, diajak iki lho. Nanti buka aja ya, nanti buka. Lah, tenan murah ki Mbok Sawang. Janjine mau janji lho ya pokoknya. Awas iki janji, gak ditepati. Tak sita HP-ne. Nanti buka, kene, mau ning kene bukae nang tengah. Kene kurena. Nah, lak dhewe ya. Iki HP tenan ora. Iki sakile saya disebut. Aja digunting, disebut kena disuwai kuwi samping. Gimana tuh sih? Oh, nes. Oh. Buka, ya iso ora bukae, tangono bukae. Nah, sampai dulu. Tuh, apa kuwi? Teh apa?
Lho apa? Afil. Eh? Sing apik apa nih? Loh. Loh, apa ki? Tenan ya kamera aja. Loh, ya apik ki lho. Peluk saya. Loh, ati peluk lho. Tuh ki meluk aku, biasanya tau meluk aku. Mau ora kamera sik, mau piye? Mau kamera sik? Ngomong piye? Ya Mas Andi. Ngomong piye sik? Kasih Mas. Duh, terima kasih Mas, ayo mau sing tulus ya. Nek ora tulus mau aku tak balik. Terima kasih Mas. Semoga rezekinya akeh. Masa kok ngono tok? Panjang umur. Wah, mau wetok aku mau nek wetok. Panjang umur, sehat selalu. Manisin nek ngomong nek tekono HP. Terus tekono HP ora ngene. Ayo. Rezekinya akeh. Yo wes, sentuh bukane. Wis ana ikan. Sing yo. Sik. Ora digoreng. Ora nanti goreng lho. Iki nanti goreng sing. Ya ora, Dik. Oh, ora nanti goreng sih pemirsa. Ora, Dul. Ora digores, iki bukan beli tok. Iki juga nanti digores saya tak yo. Dan nanti digores pemirsa berarti tutup TV yang digores sih. Apa sih? Iki apane rombokan. Kok vivo ya? Lho, tak YouTube iki lho piye? Lho, misal makan. Jase pasang di sini. Goyang di TV ta, ya Allah, senenge. Sini Indonesia. Mulai. Tak gawe nang nesek pemirsa iya. Nah, pun seringan sama. Ayo celok Pak. Pak. Rene. Rene ka. Anak api. Anak api Rene. Rene. Itu tanggal 7. Mei yo, April ding, April tanggal 7 Selasa. Stiker iki. Ijo Mas stiker. Tempel ayo kok. Kilo kok ini. Loh. Saya ya ini. Mobil pemirsa, biasa di mobil. Makasih Mas Andi, semoga rezekinya akeh, sehat selalu. Terus biasanya mau aku nasi cipta, betul itu. Apa dek Mas? Apa, dek lali, mau dek lali tak beli nih.
rezekinya lancar, sehat selalu, berkah barokah. Ya tak perlu nangis. Sini. Wis ya. Wis mirsa yo semono ae iki videone Kemang. Ternyata anak wedok seru ternyata misalnya anak wedok adik wedok. Nenek salah omong perbuatan gue tingkah laku. Mohon dimaafkan pemirsa yo kurang lebih kok ngono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Iki guys dikelek. Biar mas. Tak sampai yo. Mas.